Kampung Singobaro tadi. Sumangga. Saking leladan rejo tangan monggo pinara.
Mas Sutris. Ojo lepas-lepus. Ayo lho Mas Sutris. Ayo, Dik. Yen kayen. Oh. Budaya. Jose. Masuk. Jagone samaran. Yo. Ayo, Jos. Ayo kanca ayahi karya ning praja kene gugur gunung tandang gawe Saya rukun bebarengan karo kancane ilalan regawa kanggo moyane negara siji telu maju papat elang-elang ake peninggal rampunge kolopis kontrol baris Sing nyeleng Jogobaya Mas Sutris. Sing nyeleng Jogobaya. Radio Ayo sapa? aku wis kepenak banget. Ayo Dit. Ya. Sing kidul prenges Mas. Prenges. Iki sing celeng sapa Mas Kirun? Mas Bidin. Mas Didik. Bidin. Bidin Jogobaya. Mas Jogobaya iki. Ayo Ger. Sing rayetno. Yo. Hei. Ora apa-apa. Ayo. Jos. Jos. Ayo Ger. Ayo Cel. Kasih. Ayo Cel maju. Kowe ora jaran to, Cel. Ayo Cel. Ayo mau lambe gelembut, Cel. Ayo lo, Cel. Ayo. Ayo Ger. Yo. Apa ya? Ayo Cil. Ayo ora jaran. Ayo Cil. Yakin lho. Jogobaya. Ora bendina jejeg bayan Cil. Jejeg bayan ya sekali-kali lho, Cil. Bendina Cil. Ini sing rada nemen ae. Ayo Dit, payahmu Dit. Payah sama iki? Dit. Heh? Ayo Dit, maju Dit. Ayo, Dit.
Ayo. Lok. Nomor urut selanjutnya sobat. Nomor urut selanjutnya Mas Butut. Iki anu bayangan tuwek kita. Bayangan tuwek. Oh, gimana bayangan itu wae? Alon-alon. Alon-alon wae, iki bayangan Butut. Sapa iki? Dilerane sama sing bareng iki? Ora ketok. Oh, Bima. Ayo Bim. Ayo Bim. Si Garno Bim. Kaya ngopo? Kok tagek nih. Bima musuhe Sodin. Pas. Bayangan tuwek. Oh, ayo. Ayo Din. Alon-alon wae. Ayo Bim. Ayo ngapa Bim? Ayo. Bayangan tuwek. Terus samu lho. Alon. Lok. Budaya. Sodin. Banaran lo. Panggah Rumi. Original maksudnya. Awas. Ori. Ayo. Lo. Awas. Wah, sikile. Ya. Dur. Ya. Iya. Alon ger. Iya, maju, woi, awas, woi, lolos. Lo. Oh. Ojo ngitan-ngitan ger. Ing wayah esuk tanggone kloro. Ano engkone. Bating caruwin rame sarane. Kakon asri donyana isine. Ayo mlebu. Ayo aku lebok no mane. Ayo leboke. Lebok no mane. Ayo. Iki mau kalah sak bae. Ayo Dit, maju Dit. Oh sapa? Mas Kaseri. Oh, Mas Kaseri. Tepuk tangan. Mas Kaseri, gak suka. Ayo Aku gak suka. Aku suka. Aku suka sekali gitu. Aku demen. Ya, Mas Kaseri. Ayo, aja teman-teman Mas. Ayo. Keberusuk gamelan. Ayo. Balungan. Yo. Boyok kuman. Ayo. Iya. Mas Kaseri apa tenan iki? Apa? Mas Kaseri bareng. Ayo. Ini to iki. Boyok kuman berjuang. Boyok kuman. Tapi alon lagi. Alon. Wes apa Allah. Mundura kerong boyoke tugel. Lempar boyoke tugel. Sapa iki? Oh. Irsi. Balung anak maju. Dit maju Dit. Apa iki? Ayo Dit. Ayo Dit maju Dit. Ayo Dit. Ayo Dit. Pokoknya bakal mending tut. Masuk Mas. Iya. Loh. Saya
sendang Mas Cepuk. Mas Lonot Gundoyo. Mas Cepuk. Ora Mas Ketut. Mas Ketut saya. Mas Ketut nek Mas Ketut. Oh, Mas Ketut nek. Ayo ya. Yo. Yo. Kae ceritane rara kandang sore putra dinasti ayo bedal babon rama putrane sarirna sae bude arataka nyata nada berasi esti berkae kuku Ayo ger kroyokan balunganku seenom le. Ora apa-apa. Aja pucuke pecut. Bonggole pecut ora apa-apa ae. Oh. Ayo Rut, gede kowe Rut. Mobos terus Rut. Aku ki Piye? yo semangat. Semangat omahe dhewe lho, Bos. Ayo bel, ayo bel. Apa ya bel? Oh. Bel. Apa sing jarak ya? Awas ya. Allah, pecah to. Ayo. Lok. Yo, ayo Pasno anu. Pacaran dulu. Semangat terus. Iya. Iya, Allah. Ojo dase barongan. Dase sing barok. Ayo. Ayo, para munendi. Iya. Ayo, pacarmu delok bel. Bel, semangat bel. Ayo. Ayo. Tewas. Mikir urute ora bar. Mikir. Ayo ger. Yo iki. Bengkarokane Mas Sutri. Kandhani kok. Iki kono bagus. Ya. Bagus. Ya iki lontang-lontangi. Lek sing ngendang Mas ora Mas Kirun, ora Mas. Boten. Mas Dedi Sukirun. Mas Sumono. Iya. Bakul madu. Ayo Gus. Ayo. Dio. Ayo lo Mas Sumarsono. Ojo ditrami aku ngger. Ojo ditrami. Iki mau tunggale. Wis entek. Oh, iki Mas Rudi matur nuwun.
Matur suwun Uti. Kuda Patra Yuwana. Kuda Patra Yuwana Batang Saren Tamu. Ya. Ayo Pak, aku terno mulih Pak. Ayo kene jare tak terke. Kuat Pak. Hop. Aku ngegong kesel lho Man. Ngegong karena batine. Mbah mung kono. Kajulono aku kir. Ngawan iki sing ora ana tuyul kari jombor Mas Udut. Sik rekreasi. Kreasi. Kuda budaya Sajose. aku sarna mulih Pak. Ya sira bakal tak terke bali. Mulih Pak. Amarga kahanan ing dalu saya wengi ira Aku Ibu Ibiman pareman dekore laris. Ayo. kuda budaya Ya sak jose. sabar ger sabar alot-alot aku jaluk dalane ger wajane mate ayo Bener iki dumateng sadunging para penonton sedaya. Babile kawistara pasugatan wonten siang punika sampun paripurna. Samangke dalu kuda budaya tasih saged panjenengan pirsani malih lan uga tasih kasambung malih wonten mangke dalu. Pramila dumateng para penonton sedaya pun kesupen mangke dalu
Monggo saged dipun pirsani lan uga dipun kebaki mangkipun wonten panggung gembira seni jarana campur sari budaya. Oh ayo. Aku terkapuleh man. Ayo. Aku kesor. Wayangku turu man. Yo. Ayo ger, ayo ger. Kok bisa neh ger? Kok bisa ono meneh? Se ono meneh. Mas Gandong kemarin boten mundur nggih. Oh. Lo. Pakir, aku jaluk mulai Mas aku jaluk mulai Pakir. Rambutku tak kuncir. Aku terno Bali. Aku terno Bali. Aku jaluk mulai. Aku jaluk mulai. Aku rasa ora mulai lho. Aku mulai. Kanca-kancaku tak jake mulai. Ayo yen kaya mangkono to. Kanca-kancaku ayo mulai ger. Asine awake Aku mulai ger, ayo ger, mulai ger. Ayo lembah dasar Mbah Wiji. Aku terno Bali siji-siji. Bisa enek gawean ger. Ayo mulai ger, mulai. Tole ketuk. Ojo mangan ger. Kowe engko tak jak mulai lho ger. Tak jak mulai. Sira tak jak Bali tuh. Mas Lovan wangi kondur adik. Ayo. Wono meneh. Saya ngenong kesel man, ojo dipelirawi. Kowe aja kaya mangan lho. Kowe aja mangan. Iki kono Mas Dewi iki tenaga super. Yuk. Jos. Ayo le, mulai le. Ayo le. Bapamu wis mulai, kowe kok ora mulai. Enak kawa-kawa iku. Ayo. Kayak Ayo. Ya ini budaya. Mene mau ya iki momen. Momen bet. Bener. Yo. Sesuk ayo ger. Sesuk prai lo ger. Sesuk prai rong dino. Rong dino prai bareng dokter nek. Ayo. Aku sesuk yo melu Mas Ketuk. Aku sesuk yo melu Mas Ketuk. Jajale. Au. Ayo ger. Andreas tuh. Bos pancing. Oh iya. Kowe lho, pancing cilik iki jenenge apa kuwi? Alah, sing diki pancing iki lho.
Iki bos kolam renang London. Mas Andreas. Aku cepuk sing ngedang. Sing ngedang sapa iki? Cepuk. Cepuk. Mas cepuk ki mung nang kene ta Mas cepuk. Cepuk ngedang. Aduh. Pokoke kelumpuk iki. Ayo. Oh, sepatine diterke bali siji-siji ya, Mas. Bapak aku terno Bali, aku terno mulih ya, Pak. Ayo Tit. Kowe apa Tit? Gon. Kowe mulih kok ora pamit aku, Gon. Saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman YouTuber yang pada siang hari ini live streaming bersama Kudo Budoyo, dan juga nanti malam jangan sampai lupa nanti malam Kudo Budoyo disambung lagi untuk menghibur para warga dan juga para penonton yang hadir untuk siang hari ini. Pemilih atur rasa sakti saking kawula juga kami semanten adicara wonten satur menika mangke dalu saged pepanggihan malih akhir saking Kudo Budoyo sugeng sonten sugeng pepanggihan mangke dalu matur nuwun. Mas Bandi matur nuwun. Nggih, mangke pun kesupen Mas Grandong. Ot. Mbak Ira bakul terop. Bakul anu. bakul terop iki monggo. Bakul wedak regane larang. Dan juga terima kasih Mas Novan Audio untuk siang hari ini. Kita berjumpa lagi nanti malam bersama Kudo Budoyo. Sampai jumpa.